berat lagi. Aduh, ya Allah Gusti, dun. Hah, ngertung kok senang anu. Sutange dipalang surut ngenting-ngenting ngono lho. Jambiro iki jane. Wis arep jam 3 iki. Wae Pak Godok wae ten. Kuciran kuning iki kuwi. Wae Pak Godok wae ten nyepake sahur. Godok wae ten sik lah duwe kok ngene iki. Aduh, kok yang ini tuh ki. Wis, ayo nduk tangi nduk, sahur nduk. Wis, tangi. Ayo tangi tangi. Ayo sahur nduk. Tak goreng nendok mau nawain halilis lah. Pegah menarik putekan. Ya kan kau nak rolek Pak Gugat, angin aku kaya niki. Ayo lis lek tangi. Wis waya sahur iki wis arep jam 4 lho. Lek tangi porak we. Aja ker molat-molat ngono we. Ular keket. Tangi porak we. Kalau awan alasane ora poso jadi ra digugah. Angger digugah ker molat-molat-molat kaya ular keket kok ngono kuwi. Ya tangi tangi tangi. Ora ayo ayo. Nek tangi to cek. Angger digugane kok angene koyo ngono to yo nang wedok koyo ngono iki kok nak gerang piye koyo ngono kuwi gol. Molat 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 molat. Malah koyo lha ya nak pranakane Andri yo koyo ngono kuwi. Malah koyo entung. Kugat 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 kugat. Aja marahin malah cangkeman. Ya subuh-subuh di rumah tetanggane. Nek tangi. Kalau tanya apa sih? Anteng gue galan tenang ini. Petani. Ih, enak aku di anak itu kok kayak nguruk mulai kok angele. Wih, kok kayak jiblis karo Andri tenang. Kugane angele, airam. Gue mulat, mulat, mugat, mugat, ngono yang kugahan. Jan tenang kok. Ngomong beda kok kayak ngono, kayak yang nurun Andri, jantanan lah. Ngomong-ngomong Andri, aku mau telepon Andri, wis. Tangi porun, aku mau sahur. Telepon saya kumu ya ini. Rilis! Lek tangi ya? Ya Allah, Gusti. Tangi porun, waduh. Iki bisa arep jam 4 kok telan kowe ya gelem imsak kok. Iya iya iya. Kena dhewe ndok dhewe kana. Kae ngono pon sik kono. Tak telepon Pak Musik wis tangi porum iki ya. Kana kana. Tenang. Puler ku pun tenan lho. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Sebulat bulat kepukul. Ya Allah, jenenge astagfirullahaladzim bali nek wis tak mlempake kompor lah aku. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, lali pleng aku. Ampune. Jan. Lah, jan tenang. Esok-esok semare molo. Rilis ke Google yang nyelerai ram kok. Dik malah nomere Mas Andri iki yo. Lagi kita Mas Andri kira diangkat-angkat ki mata air yurung tangi saiki. Iki yo podo iki. Pak karo anak gugane angel rai ram. Aduh ki terus aku lho nyawang komporku ku mebul kemeluk kaya ngono kumu. Oh iki nyet podo dene kok iki kok pak ini ki yen kok.
Halo, Mas. Gagi banting-banting kan kono lawange. Habis tangi apa urung? Kayak lek gorengan nganu nek kae lho, Dok. Tak telepon Pak Budi seiki yo. Halo, Mas. Halo. Kowe wis tangi apa urung? Napa? Kowe wis tangi apa urung kok malah nopo ngono lho, yo. Aku wis ngomong kok ya wis tangi ya, kok lali lali aku. Wong kowe wis ngomong ya wis tangi ta. Lek sahur wis wayahe sahur. Ya Allah, kok kerja yang main ini kek? Dan kok lembur? Cerita, Nek. Yowis, hati-hati. Kek, gelar masak. Lilis gugane angel kok dia purmu. Kalau sampeyan. Iya, yowis. Sing hati-hati yo, Mas. Jadi dipukul ya sampai cari nama mana? Yo, kor nama mana? Tularan kayak gua. Iki ndak sinyal iki ngono. Ngono iki. Ya wis, Mas, ana aku kelar goreng dot nyeplok. Oh, udah kurang ajar malah mesti. Ya Allah Gusti, bocah iki cuman tenan kuwi. Oh, kok goreng ngendok kok malah turu meneh ning kono lho ya Allah Gusti. Jan bocah iki ra kena diantar kita blas. Awas wae nek asik turu meneh ya. Jan tenan kok wong kuwi kok. Diren aku. Ya Allah, lu tak keprui tau gitu boleh. Ke awan kok, yoi, mana ker patu be rilis ke jantanan deh kok. Astagfirullahaladzim. Rilis Angira. Yang mene kek kerja golek duit yang mene kek rewangi kek malak moto nyopir mulai lagi kunyah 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 lagi dilok lagi klok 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 insak kaya mana kok nyah sih nyah iya kerasa ngising ya ngapet lagi mama kerasa ngising orang itu loh. Maaf ya. Maaf. Iya, maafnya nyeng. Tak ada maaf dia biasanya. Aduh, aku buat dengan mama yang lorok. Angel, orang. Sumpah, kau jangan.
Lu petrek. Tani. Suara anak yang metu. Mm.